CCTV Allah itu beda dengan CCTV di minimarket atau apa. Tidak pernah mati. Walaupun kadang kita jauh lebih ngeri kalau sekali lihat ke atas tahu-tahu ada CCTV, langsung kita taruh lagi kalau kita ngambil sesuatu. Padahal CCTV minimarket itu mungkin error, tapi CCTV Allah tidak pernah error. Nggak pernah ngelak. Kapolres itu kenapa tidak pasang CCTV? Karena khawatir yang terekam dirinya sendiri. Penyakit kiai menampilkan sesuatu yang baik supaya diopeni santri, dihargai santri. Lan niku la yatawaqqauna minhum naf'aw wala dzarra. Iki engko aku ketok gak patek saleh, ngusane wong-wong gak ganti mbek aku. Engko aku lek tahlilan gak kon ngimami. Engko aku lek gak ngimami berkatku cilik. Misale ora. Kiai ini kiai kelas ranting ngoten niku. Mereka nek kiai kok pun kelas PC niku koyo misalnya kados Gus sinten? Laik ngoten niku pun mboten butuh berkat. Mboten butuh berkat. Mboten butuh berkat, pun beda maneh gawane. Sing gampang gawanane penak tasarufe. Iku kiai PC. Oleh kelas PWNU kados Gus Fahim ngeten iki pun rekening. Nah, beda maneh online. Pun beda maneh. Nah, ini pun beda-beda tergantung menyesuaikan. Lek gak wani bahas PB, mergo kelas kula tasik teng PW. Lek kula dadi pengurus PB gak bahas tenan. Tapi gak wani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bareng saya di channel Kavi Creator. Pada video kali ini tentunya kita akan ngaji bareng-bareng lagi, dan ini ngajinya bareng Gus Kausar. Ini ngaji terbaru lagi, tepatnya tanggal 1 Juli kemarin, 1 Juli tahun 2023. Gus Kausar ada di Jember ngaji bersama Imam Jember MWCNU Gumukmas. Dan ini ngajinya itu ngaji kitab Al-Hikam. Untuk tempatnya tepat di halaman TPQ Al-Falah, Dusun Kerajaan, Desa Temborejo, Kecamatan Gumukmas, Kabupaten Jember. Dan ngaji kali ini Gus Kausar ini bareng dengan bersama Gus Fahim Royani. Oke, tidak usah lama-lama lagi, kita langsung saja simak bareng-bareng video ngajinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim وللمؤمنين ولجميع المسلمين آمين يا رب العالمين إنك أنت الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف الستر على قسمين: ستر عن المعصية وستر فيها. الستر utawi oleh nutupi Allah. As-satru utawi oleh nutupi Allah. Iku ala kismaini ing atase rong panduman. Utawa as-sitru utawi tutupi Allah iku ala kismaini: satrun nyatane nutupi alil maksiati saking maksiyah, bi ayyam na'ahu kelawan yen to nyegah sapa Allah ing sahsu ing murid anha saking maksiyah, wala yuhayyi lan ora nyawesake sapa Allah lahu maring murid asbabaha ing pira-pira sebab maksiyah. Niki bab sing penting banget, bab sing harusnya membuat kita sadar bahwa penghargaan orang lain terhadap kita itu murni karena kebaikan Allah
yang berkenan menutupi semua kelemahan dan kesalahan kita. Cara nutupi Allah niku wonten kalih. Wonten sing pancen kelas berat, sing modele oh iki anu sama moderatornya Jawane dibanterno. Nggih, sama napa? Operatornya itu Jawane dibanterno. Mboten usah sak jare. Pun penak ngaji niku alon-alon pokoke krungu ngoten mawon. Engko nek semangat kan mesti banter-banter dhewe. Nah. Mergo iki ngomongne maksiat lah iku rada ahli ya. Nggih. Ana wong iku sing pancen modele iku ya wis ngiyai tenan. Misalnya kaya Mbah Manap ngono kuwi. Kaya Mbah Manap ngono kuwi pancen bi ayyamna'ahu anha wa la yuhayyi lahu asbabah. Jadi memang sama sekali tidak tertarik dengan maksiat dan tidak difasilitasi oleh Allah untuk melakukan maksiat. Tapi ono maneh wasatrun lan oleh nutupi Allah fiha ing dalem maksiyah ay ma'afi liha tegese serta ngelakoni maksiyah bi alla yudhiraha kelawan yen to ora ngetokake sapa Allah ing maksiyah linnasi maring para manungsa hala fi'liha ing dalem nalika ngelakoni maksiyah au ba'dahu utawa sause fi'il. Atau memang modele kaya awak-awakan ngeten iki. Jane yo nglakoni mek gak konangan ngono to. Cuma Kapolres gak tahu kalau kita melakukan itu. Karena kita sudah punya kerjasama yang baik dengan para Kapolsek lah kira-kira gitu ya. Jane nglakoni mek tidak ditampilkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fal ammatu mongko utawi wong umum biasane nek bahasa umum itu nek mbah-mbah nek maknani wong kang bodho-bodho. Ya kaya awake dhewe niku orang kebanyakan. Holipe wong iku pancen bodho kaya awake dhewe ngeten iki. Jadi kita ndak perlu kemudian tersinggung karena dianggap bodoh, malah umumnya wong iku bodoh. Sing pinter-pinter kaya Gus Warjon ku malah gak patek umum, apa malah gak patek umum. Sing apik malah kaya awake dhewe ngene iki, wis normal. Fal amatu mongko utawi wong umum utawa wong kang bodho-bodho. Li adami tahaqqukihim kono ora anane oleh nyatakake amah. Bapak nek manani ngono panjen. Bihaqaiqil imani kelawan pira-pira hakikate iman iku ya glibung lindih alih ing ngatasi al amah apa syuhudul khalqi. Iki amre gak bengunge piye, Pak? Iki mau apane kok iso bengunge? Enggak usah mau bas. Wong koyo penyanyi dangdut butuh ngebas ya. Biasa ae. Fal amatu iku ya glibung lindih alih ing ngatasi amah apa syuhudul khalqi oleh ningali makhluk. Wa yatawaqqauna lan ngarep-ngarep sapa amah minhum saking khalqi ngarep-ngarep husulal manafi ing hasil pira-pira manfaat wa daf'al madhari lan katolake pira-pira kemelaratan. Fayuraunahum mongko padha pamer sapa amah ing khalqi wa yatasanna'una lan padha gawe-gawe amah lahum krana khalqi wa yatazayyanuna lan padha maca amah wa yatma'una lan padha tomak padha ngarep-ngarep sapa amah fihim ing dalam khalqi wa yatamallakuna lan padha kumantil amah baina aidihim ing dalam pengarepane khalqi wa yakrahuna lan sengit sapa amah ayat taliu ing yen to ningali sapa khalqi minhum saking amah alama ing atase barang taskutu kang gugur bihi sebab ma utawa bihi kelawan lantaran ma apa mangzilatuhum pangkate amah min qulubihim saking pira-pira atine khalqi. Walidha lan krana arai ikilah karaha. Walidha lan krana arai ikilah karaha utawa kurhiyatul lubuna padha nubrih sapa amah minallahi saking Allah as-sitra ing tutup utawa as-satra ing penutupe Allah. Ayastura tegese yen to ningali ya Allah ya Rabbi ayastura tegese yen to nutupi sapa Allah alaihim ing atase amah fiha ing dalem maksiyah ay fil maksiyati tegese ing dalem maksiyah ay fi hali kaunihim tegese ing dalem tingkah anane amah iku amilina nglakoni laha maring maksiyah wa mustakhifina
lan milang enteng sapa amah biha kelawan maksiyah wa muhibbina lan padha demen lah maring maksiyah wa innama talabu lan pasti nupre sapa amah zalika ing mengkono-mengkono satar khasyata sukuti martabatihim krana kuwatir tibone pangkate amah indal khalqi ana sandinge makhluk idza talau arikalane ningali khalqi ala halihim ing atase tingkahe amah fayafutuhum mongko pot ing amah apa mabarang kanu kang ana amah iku ya tawaqqauna ngarep-ngarep amah ing ma minhum saking khalqi min husulil manafi'i bayani saking hasile pira-pira manfaat wa daf'il madhari lan katolake pira-pira kemlaratan. Jadi keinginan kita untuk tidak tampil atau tidak ditampilkan oleh Allah Subhanahu wa taala kalau kita ini adalah pelaku maksiat itu beda-beda ternyata. Kalau untuk orang kebanyakan kayak kita-kita ini, tujuan utamanya apa? Memastikan orang lain menganggap kita baik. Memastikan halayak ramai melabeli kita dengan orang-orang yang salih, dengan orang-orang yang baik, orang-orang yang memiliki karakter-karakter ilahiyah. Jadi hakikate dia juga masih melakukan maksiat, bahkan yo cek kumantil mbek maksiat, yo tertarik mbek maksiat kuwi. Artinya yo golek yo browsing, jane ning kene iki sing menarik apa ini ya digoleki asline. Tapi wedi banget nek santri-santri ini para pengagumnya tahu. Karena kalau sampai tahu dia akan kehilangan respek. Wong malih gak ngajeni, gak ngormati, koyok mau misalnya teko kula dugi ditolak Al-Badru Pak. Kalah lek Kapolres to. Aku teko ditolak Al-Badru. Faktornya apa? Karena kemampuan saya yang sangat rapi untuk menutupi semua kemaksiatan saya. Aku lek wong-wong Jember ngerti kelakuanku, gak mau kok tolak Al-Badru. Niki gak oleh maca kula. Nggih, nah itu. Faktornya hanya itu saja. Nggih. Wa haula'i utai mengkono-mengkono ammah humul ladzina yaiku wong akeh ya'tamiduna kang tetanggenan alladzin ala ghairillahi ing atase liyane Allah. Dan orang-orang seperti ini sebetulnya perilakunya semuanya itu disandarkan kepada makhluk. Wa hum utawi alladzin iku ahlu syirki, ahli syirik, ahline nyekutokake ing Allah tapi al-khafiyyi kang samar alladzi yuhriju kang ngetokake syirik khafi sahibahu ing wong kang nglakoni syirik min haqaiqil imani saking pira-pira hakikate keimanan. Padahal orang-orang yang punya perilaku seperti ini sebetulnya sangat jauh dari hakikah sebuah iman. Iman itu ya nek awan pancen awake dhewe iki wedi tenan mbek pangeran. Mau dimanapun kapanpun, ada siapapun, itu pergerakan hati kita, kelakuan kita itu sama. Oh, awake dhewe Pak, lho tenan iki. Jenengan ojo gaya-gayanan terus oh berarti sing ngene iki mek Gus Kausar tok. Gak awakmu iya padha ae makane Gus. Jelas iya, wis mbok kopiahmu kaji padha ae kelakuane asline. Lho tenan. Lha nggih. Bahaya banget aslinya karena oleh Syarih dikatakan ini punya potensi kita ini melakukan sebuah kesyirikan walaupun tipis-tipis sebabnya amal kita sandarkan kepada ghairillahi subhanahu wa ta'ala wa fi mislihim lan ing dalem padane amah kala dawuh sapa Allah taala yastaghfuna minan nasi wa la yastaghfuna minallah wa huwa ma'ahum yastaghfuna podo nyamarage sapa alladzina yahtanun
yastakhfuna padha nyamarake sapa alladzina yahtanun menika wonten An-Nisa 108 wa huwa hali utawi Allah iku mahum sertane alladzin. Artinya banyak sekali yang kita sembunyikan dari orang lain, tapi kita tidak sadar bahwa Allah Subhanahu wa taala itu selalu mengawasi kita dan membersamai kita. Makanya kalau sakjane cocok kalih dawuh Sayyidina Ali. Al-birru la yabla wal dhanbu la yunsa wad dayyan la yamut faf'al ma syi'ta fakama tadinu tudan. Sekecil apapun kebaikan kita itu pasti tidak akan pernah dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula sebaliknya. Sekecil apapun kesalahan kita, Allah tidak akan pernah lupa dan Allah tidak pernah mati. Wadayyan la yamut. CCTV Allah itu beda dengan CCTV di minimarket atau apa. Tidak pernah mati. Walaupun kadang kita jauh lebih ngeri kalau sekali lihat ke atas tahu-tahu ada CCTV, langsung kita taruh lagi kalau kita ngambil sesuatu. Padahal CCTV minimarket itu mungkin error, tapi CCTV Allah tidak pernah error. Nggak pernah ngelak. Kapolres itu kenapa tidak pasang CCTV? Karena khawatir yang terekam dirinya sendiri. Faf'al ma syi'ta. Kita semua ini bebas melakukan apa saja, terserah sama nak melakukan apa wae. Tapi fakamata dinu tudan. Sesuai dengan apa yang kamu lakukan, kamu juga harus siap untuk mendapatkan balasannya. Sampeyan iku arep nyopet, nyolong, begal, monggo. Tapi Pak Kapolres juga akan selalu siap untuk memastikan semuanya ada akibatnya. Monggo. Monggo. Apa maneh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya terserah, wes saiki pengen dadi wong apik, monggo, pancen iku perintah Allah dan itu ada balasannya. Awakmu pengen ruwet, cara bahasane bocah saiki pengen los. Monggo. Kan cara saiki ngono bahasane, los. Wes los ae. Gak mau didhawuhne Gus Irjen. Gus Irjen kayaknya punya idola baru. Iku jamaah ini jamaah los nih, los. Enggak bisa. Seorang santri enggak boleh los. Enggak boleh los. Kenapa kita harus menjadi santri? Karena karena supaya kita ini punya rem. Sekali kita los, ya yadkhulunan nar bi ghairi hisab. Lah. Kalau ada yadkhulunal jannah bi ghairi hisab, hanya orang los tok yang yadkhulunan nar bi ghairi hisab. Niku lek tiang-tiang umum. Sakniki mbahas Pak Haji Manap. Wal khasatu utawi wong khusus. Kiai-kiai tenan iki, Pak. Kiai-kiai tenan. Sing singa tenan cara bahasane Gus Warjon. Gak gelem dadi kucing. Kula niku nembe lungguh tok, langsung entuk dawuh Gus Warjon. Kula gak ada cerita, Gus. Penting nih, kula gak ada cerita, Gus. Napa, Gus? Onten singa pengen dadi manten. Singa pengen dadi manten. Langsung semua hayawan di hutan diundang. Dia bikin kuade yang sangat besar. Tapi sebelum acara dimulai tahu-tahu ada kucing duduk di pelaminan. Duduk di pelaminan. Singone langsung getak, turun. Itu tempat pelaminan saya. Itu kuade saya. Turun. Aja kakean omong. Aku mbiyen iku sadurunge rabi ya singa kaya awakmu ngono kuwi. Mbasan rabi langsung dadi kucing ngene. Lah, ini kita akan bahas yang tetap menjadi singa. Apa enggak, Kita akan kucing jantan iki. Ini kita akan bahas napa namine? Singa sing tenan iki. Wal khassatu utawi al khassah. Litahaqqukihim krana oleh nyatakake khassah bihaqaiqil iman iku bura'u kang padha lebaran min hadzal wasfi saing ikhlas sifat adzamimi kang den wodo. La yaltafituna ora padha noleh sapa al khassah ilal khalqi maring makhluk madhan wala dzamman saking arah pengaleme wala dzamman lan ora pinodone wala yatawaqqauna lan ora ngarep-ngarep sapa khassah minhum saking khalqi naf'an wala dhara wala ya'tamiduna lan ora tetanggenan
sapa khassa alaihim ing atase khalqi wala yaskununa lan ora padha anteng khassa ilaihim maring khalqi. Kalau kiai betul, kalau al-alim al-amil betul, mereka sama sekali tidak ada hubungan dengan sosial, dengan lingkungan. Artinya begini, beliau berperilaku baik ini semata-mata memang karena ini perintah Allah Subhanahu wa taala. Gak ono urusane terus malih dicap api, gak ono urusane kambek misalnya ben terkenal api misalnya, tidak ada. Atau dia menghindari hal-hal buruk sama sekali tidak ada kaitannya karena wedi nek dicap elek, wedi nek ditinggal uang, atau bahkan lebih dari itu, penyakit kiai menampilkan sesuatu yang baik supaya diopeni santri, dihargai santri. Lah niku la yatawaqqauna minhum naf'aw wala dzarra. Iki engko aku ketok gak patek saleh, ngusane wong-wong gak ganti mbek aku. Engko aku lek tahlilan gak kon ngimami. Engko aku lek gak ngimami berkatku cilik. Misale ora. Kiai niku kiai kelas ranting ngoten niku. Mergo nek kiai kok mpun kelas PC niku kaya misale kados Gus sinten? Laik ngoten niku pun mboten butuh berkat. Mboten butuh berkat. Mboten butuh berkat, pun beda maneh gawane. Sing gampang gawanane penak tasarufe. Iku kiai PC. Oleh kelas PWNU kados Gus Fahim ngeten iki pun rekening. Nah, beda maneh online. Pun beda maneh. Nah, ini pun beda-beda tergantung menyesuaikan. Lo gak wani bahas PB, mergo kelas kula tasik teng PW ya. Lek kula dadi pengurus PB gak bahas tenan ya. Tapi gak wani. Jangan membiasakan diri untuk ngomongkan orang yang di atas kita. Karena itu wala nakhud fi majra bainas sihab. Kita itu harus tahu kelas, harus tahu sadar diri. Artinya awake dhewe iku kelase apa? Nek kelase ranting wis dibahas urusan ranting ae. Nek kelasnya mundak didik ya dibahas kuyae. Ya podo ae. Podo, kita ini siapa? Jangan membiasakan dulu nuwun sewu. Para masyayikh kita, guru-guru kita, Masyayikh Ploso lah, Lirboyo lah, Sarang lah, Langitan lah, Salafiyah lah, atau manapun. Biasa beda pendapat, tapi tidak ada santrinya kemudian ikut-ikutan ngomong. Tidak ada. Alumninya ikut-ikutan komentar gak ada. Selain dulu itu memang belum ada fasilitas komentar. Kalau hari ini kan semuanya memfasilitasi itu. Tapi memang dulu para santri-santri kuno kenapa hebat-hebat? Dan kenapa Indonesia damai, tenang? Ya karena begitu, tahu diri. Bapak kula benten kali Mbah Maimun misalnya. Saya sebagai santri tidak pernah kemudian merasa bahwa Mbah Maimun ada yang keliru atau bapak saya ada yang silaf di situ. Tidak pernah. Respek kami terhadap beliau tetap. Nah, itu tidak ada. Karena kami tahu sebanyak apapun yang kita baca, yang kita matlaah, tidak akan pernah nyalip apa yang beliau baca, apa yang beliau matlaah itu belum membahas apa yang beliau amalkan. Oh iya, gak nutut Pak. Urung wayahe awake dhewe. Lah niki penting niku. Niku gak sengaja tapi entuk bahasan lho. Rungono tenan niku. Awakmu nek santri amatir ya wis, gojlokanmu ya cukup ngono kuwi. Aku maksimal ngrasani Mbah Haji Manap maksimal kuwi. Mas yo kuwi guruku gitu. Sebab sadurunge dadi guruku lan sabare dadi guruku, Mbah Haji Manap iki kadung dadi kancaku. Lah kuwi kesalahane. Sing sial Mbah Haji Manap duwe murid kaya aku. Lah sing salah. Nah aku bangga banget duwe guru kayak Mbah Haji Manap, bangga banget. Apa maneh saiki dadi singa ning daerah Jember. Bagus dan tetap mempertahankan kesingonannya. Bagus. Luar biasa. Oke. Mboten kaya wong-wong ngeten iki kucing. Dadi para kucing ingkang kula mulyakaken, monggo kita terasaken ngaosipun tenang mawon. Mangke jangan badhe mau itu ngantos Gus Wahim. Niki awake dhewe cukup niki lho, ngaji niki lho. Wong ngaji kok hikam. Kitabe wali. Gila wah. Sing ngaji kaya awake dhewe sami ini Kapolres. La ilaha illallah.
Rusak ya, sadar deh. Gak pas sih pancen. Gak apa-apa. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, wa haluhum utawi tingkai khasah iku inama huwa pestine utawi hal iku al-ghanaatu nrimo binadzarillahi kelawan oleh ningali Allah ilaihim maring khasah. Semua perilakunya beliau sudah sangat puas mendapat pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Ora butuh penilaian wong, tidak butuh respon dari orang lain, cukup Allah Subhanahu wa taala. Ya tulubuna padha nupri khasah minallahi as-satra ing oleh nutupi Allah anha saking maksiyah, tapi bi ayu ghaibaha kelawan yento nyamarake utawa ngilangake Allah ing maksiyah annadharihim saking peningale khasah wala yuhtira halan yento ora ngremtekake Allah ing maksiyah bigulubihim kelawan pira-pira atine khasah fatamila mongko condong ilaiha maring maksiyah apa nufusuhum pira-pira nafsune khasah wa ya'maluna halan nglakoni khasah ing maksiyah. Wa inna ma talabu pestine nuprih sapa khasah dzalika ing mengkono-mengkono as-satr khasyata sukutihim krana kuwatir tibane khasah min nadharil maliki saking peningale Allah kang dadi ratu al haqqi kang hak oleh sukut bi mukhalafatihi sebab nulayani ing al malik wa ta'arrudi lan ngaru-ngaru li sukhtihi li sakhatihi maring bendune al malik wa syattana lan adoh banget apa ma barang baina hadainil halaini ing dalam antarane kang ing dalam antarane ikilah tingkah loro. Nah, ini beda sekali. Kalau beliau bahasa satrullah itu bukan kayak kita, kelakuan busuk kita piye carane ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Kita ndonga nyuwun tenan ning pangeran, ya Allah, dosa kula sampai konangan wong. Lah kok konangan wong? Konangan anake, konangan bojone ngelu amen. Kalau wali tenan niku kelase pun sing ditutup iku maksiate. Kentek maksiat tok gak duwe, angen-angen gak duwe. Ini kalau bahasanya Sayyidina Ali namanya nuamah. Nuamah itu adalah orang-orang yang buta akan hal-hal negatif. Gak ngerti, Pak, gak kenal. Gak ngerti. Nah awake dhewe ku yo gak ngerti tapi yo browsing kene lho. Jemberi jenis menarik opo ya. Iki arep dolan rene hiburan sing menarik opo ya. Minim kulinere opo. Minimal ngono kuwi, kulinere opo, makanan sing menarik opo. Gak wali blas. Gak wali blas, masyaallah. Lha saestu. Lah wong dhewe Kanjeng Nabi piye? Innallaha yabghadu kulla ja'dharin jawadin sakhabin kemudian jifatin bilail himarin binahar. Sailing kula ning sarah iki ya himarin binahar iku termasuk kawula sing digeting mek pangeran. Sing pangeran gak tertarik blas iku himarin binahar. Alladzi hammuhu atafanun fil makulat. Wong sing nalika melek biar pikiran pertamane langsung engko sarapan apa ya? Jenengan nate ngoten niku. Sering. Oh, sami berarti wes tenang. Iki tenang, ada iki umat Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tenang. Wis to, masyaallah, umat Mbah Kanjeng Nabi umat sing digadani Allah Subhanahu wa taala. Tenang. Gregetne tapi gampang selamat. Nah, itu bagus itu. Kecuali Kapolres. Wahada utawi iki tolap wal ghalibu yaiku kang kaprah min halil fariqaini saking tingkai pontol loro. Waqat tatlubu lan terkadang nuprih sapa al amatu wong kang bodho-bodho asatra ing oleh nutupi Allah fiha ing dalem maksiyah imtithalan krana nurut li amrillahi maring perintah Allah wa rasulihi lan utusane Allah bisatri kelawan nutupi utawa bisitri kelawan gawe tutup liman ya Allah ya Rabbi ya Karim kedue wong ubtulia kang den coba man bisain kelawan suwi-wiji minha saking maksiyah wala yakun lan ora ana iku indahum ana sandinge amah apa istihqarun ternyata apa istihqarun ngino utawa milang sepele pihak kelawan maksiyah wala mahabbatun lan ora demen laha maring maksiyah. Cuma ya ana lho santriku maksiat terus ya mergo santri ngerti langkah-langkahnya apa kalau maksiat itu. Salah satunya adalah gak ngupload.
Ah bagus, mergo iku apa diapa-apano iku yo tetep nderekne perintah Allah Subhanahu wa taala. Intisalan li amrillah. Buyen mesti tahu krungu kasusnya sapa artis ini lah. Sapa jenenge video sing viral penyanyi lah, sing ganteng Ariel. Di penjara kambek Pak Kapolres dan teman-teman bertahun-tahun. Ariel kenceng bukan saya. Itu bagus. Iku cara fikih pas lan sesuai kambek perintah Allah Subhanahu wa taala. Mergo kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Semua dosa yang kita lakukan potensinya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali kita upload. Upload itu entah itu lewat dunia maya ataupun ya sekedar kowe mambengi nang ndi. Kowe kan melu aku kudune, melu aku bahagia kowe. Aku mambengi lah ya, paham gak? Wong wis ditutupi sewengi ambek Allah Subhanahu wa taala, dengan PD-nya pagi dia cerita bahwa dia lagi kan padha to, ana wong nyolong bengine isuk-isuk ngopi mbek Kapolres. Jenengan mambengi sare to, Pak? Gak ngerti. Aku entuk hasil akeh mambengi. Tersinggung dua kali Allah Subhanahu wa taala. Mergo sing pertama awakmu jelas-jelas nulayani larangane Allah Subhanahu wa taala, sing kedua awakmu kumawani mamerne apa sing wis ditutup dengan rapi oleh Allah Subhanahu wa taala. Aku iki. Oke. Kadang-kadang santri ono sing modele ngono kuwi. Nggih, pancen ngoten niku. Pancen ngono kuwi. Terus ilang terusane. Wa tatlubu lan nubar sapa al khassatu, wong kang khusus-khusus. Asitra ing tutup fima ing dalem barang waku akan tumibo apa maminhum saking khasah bi alla yafdhahum kelawan yen to ora melehake sapa Allah ing khasah baina khalqihi dalam antarane makhluke Allah wala baina yadayhi lan ora ing dalem ngarsane Allah li khajalihim kana isine khasah min wuqu'il maksiyati saking tumibane maksiyah minhum saking khasah wali isaatin nasi lan kana oleh gawe Allah para menungso dhannahum ing penyanane nas bil mangsubina kelawan wong kang padha den bangsake ilallahi maring Allah idza talau arikalane ningali sapa nas alaihim ing atase mangsubin alaihim ing atase mangsubin. Lek kiai-kiai selain karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala, memang beliaunya sama sekali tidak pengen malu di hadapan makhluknya Allah. Ojo sampai pikiran-pikiran busuk kita terpengaruhi oleh satu dua kesalahan kecil yang dilakukan oleh kiai-kiai khas. Dan itu terbukti hari ini, di mana para netizen, para santri-santri bayangan, santri-santri sing ora patek bersanad, ya, kemudian mencoba mengatur bagaimana para tokoh-tokohnya di media sesuai dengan angan-angannya. Jadi lamun toh dia menampilkan suatu misalnya nampilnya sinten misalnya Gus Wahim misalnya diupload misalnya. Niku bayangannya dia niki adalah al-mansub ilallahi subhanahu wa ta'ala yang tidak mungkin melakukan sebuah kesalahan. Sekali melakukan kesalahan langsung wis duduk kiai. Ndak bisa, Pak. Normale menungso pancen kudu enek salahe, Pak. Tenan. Lah sekarang kita berada di situasi di mana para santri-santri itu menganggap bahwa kalau orang sudah menjadi kiai tidak boleh salah. Pak, minimal kiai kesalahan nih ngelanggar aturan. Misalnya undangan tahlilan gak helman, maksiat aslinya itu. Maksiat tuh. Karena selain melanggar aturan negara, dia juga memberikan uswah yang tidak baik gitu. Nggih, makanya kalau kadang numpak mobil bareng helman. Saya nggak ono sing moto ngono kae. Lah tenan aku. Ben ngetokne super tertib. Jenengan pun kesel, Pak. Pun nggih. Kula nggih pun. Titik ngas nggih, Pak. Niki penting masalah. Niki kaitane masalah. Nggih. Kula nggih nembe ngerti wau ya. Man akramaka inama akrama fika jamila satrih.
man utawi wong akramaka kang mulyaake man ing sira ay akbalat kese madhep man alika ing atase sira bi itain kelawan maringi au mahabbatin utawa demen au syukrin utawa syukur matur suwun maksude iku inama akrama pestine mulyaake man fika ing dalem sira jamila satrihi ing eloke oleh nutupi Allah ai satrahu tegese penutupi Allah al jamila kang elok alika ing atase sira. Semua orang yang menghargai kita, kabeh wong sing nyucup tangane awake dhewe, kabeh wong sing gelem nyangoni awake dhewe itu murni karena saking cantiknya Allah menutupi kelemahan kita. Kok lamun Kapolres ngerti tenan kelakuanku, bayoh gak kopen tenan aku. Tenan, yakin gak kopen. Wong iki lho, wonge gak ngerti kelemahanku ae lho, mesti kopen. Iki udah deh, mesti gak kopen, mesti kopen. Lah kok sampai dia ngerti kelemahanku, masalah tenan nih, masalah tenan. Nah, ini semua karena cantiknya, karena rapinya Allah Subhanahu Wa Taala mengemas kelakuan kita. Itu tenan. Falaula wujuduhu, mongko lamun ora ono utawi wujude sater, iku maujud ma'akbalu mongko yakti, ma'akbalu mongko ora madhep. Sopon nas katakan alika ing atase sira wala ahabbuka lan ora demen nas ing sira wala nadharu lan ora ningali nas ilaika maring sira bi aini ridha kelawan peningal lilo id lawit tola ukono lamun ningali sopon nas alama ing atase barang anta kang utawi sira iku alih ing atase ma lastak zaruka mongko yekti milang gila milang gigo sopon nas ing sira wa nafarulan sengit nas angka sanging sira ya. Kalau semua kelakuan busuk kita tidak ditutup rapi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, niscaya tidak ada satupun orang akan madhep be awake dhewe, demen be awake dhewe, gelem delok awake dhewe. Gak mungkin. Kok kabeh iku ngerti apa sing enek ning atine awake dhewe kabeh. Tidak ada orang upload pengen dilihat itu. Gak ono, wis jelas kuwi. Positif. Gatine Allah luar biasa lah terhadap kita yang membuat mereka kemudian isih madhep, isih ngregani awake dhewe teko jek gelem ketok lho tenan awake dhewe saking Allah Taala gati mbek awake dhewe. Kula kali Gus Saim dugi Pak Wakil Bupati lho sampai menyambut lho lek Kapolres maklum Kapolres pancen santri deh sampai gak nyambut awake dhewe yo ayo wes iku wis kelase wis dambun azim kelas angel tobat-tobatane wis tenan ditobati gak patek kenek wis. Iya. Wahina idzin lan nalikane agrama fika jamila sadri falhamdu mongko utawi puji iku la yambahi ora sayukjo apa ayyaguna yen to ana yen to hamdi iku illa liman angin keduwe zat satara kakang nutupi man ing sira. Lisa ora ana apa alhamdu iku liman kedue wong agrama kakang mulyaake man ing sira wa syakara kala nyukuri man ing sira fala tahmadhu mongko aja ngelem sapa sira ing man akramak illa min haitsu ijraul khairi angin saking arah-arah nglakokne kebagusan ala yadihi ing atase tangane man. Mangane kowe nek digateni wong misale kaya Pak Wakil Bupati gati kali kula Pak Kapolres gati kali kula kok mboten ate matur suwun. Loh, saestu, mboten mergo napa-napa Pak, tenan. Bukan saya tidak tahu terima kasih. Memang perintahnya begitu, Pak. Perintahnya jangan berterima kasih kepada orang yang baik pada kamu, biasa saja. Karena yang menggerakkan panjenengan baik itu Allah Subhanahu Wa Taala, Pak. Jadi saya tidak jenengan nggih mboten patek layak kula matur suwun sakjane ngoten lho, maksud biasa-biasa mawon santai lho itu. Oke, ini penting buat latihan buat kita semua. Jenengan barang niku aja gampang njaluk dimatur suwuni, khususnya bapak-bapak. Saestu jenengan nopo gampang jantungan Pak? Kok gampang moro-moro stroke, moro-moro hatam, menjadi kucing dan lain sebagainya tadi. Apa masalahnya? Sepele. Karena ekspektasi jenengan terhadap wilayah jenengan, khususnya istri panjenengan terlalu tinggi. Jenengan dolan misalnya, kene kutone gak Jember? Enek kutone Pak? Enak ya? Nah, ning kuton Jember. Nang kuton Jember misalnya. Jalan-jalan nang kono, cedok kancane apa piye terus pas ate mulih moro-moro nyawang tas utawa sandal utawa sepatu ketok wapi. Ah Kak. Tukulah. Kak kirim Kak kekno bojoku. Kesalahan Anda adalah ketika jenengan beli itu, jenengan bawa pulang, jenengan bungkus rapi, jenengan kasih pita warna-warni.
harapan jenengan adalah respect dan rasa terima kasih dari istri. Dilalah kersane Allah Subhanahu wa taala, bahasan mau elong nih tenan nang bojomu, oh apa Pak? Oh tas, wis dikon kono Pak. Belas gak ono matur suwune. Sakit mboten manah jenengan? Lara apa gak atimu? Jawaban sing tegas. Lara apa atimu? Awakmu wis ngoyo-ngoyo, udan bareng semok slamete mek kuwi tok. Ternyata teko omah bojomu gak matur suwun. Lara apa gak atimu? Padahal cara kitab sing salah iku kowe dhewe ket awal. Ngateni bojo iku kan pancen perintah Allah Subhanahu wa taala. Bagi kita para suami, respect seorang istri terhadap suami, rasa terima kasih seorang istri terhadap suami, itu kan juga perintahnya Allah dan itu urusan mereka. Dan lagian yang membuat hati panjenengan tergerak untuk membelikan sesuatu untuk istri panjenengan, ya tetap Allah Subhanahu wa taala. Satu-satunya yang layak diterima kasih tetap Allah. Makanya jangan ojo macak pangeran, biasa ae, paham ra? Jenengan nek njaluk dimatur suwuni koyo pangeran. Pak Kapolres biar tahu itu ngaji ngene iki lho Pak Angel Pak. Ngaji ngene iki lho. Sampeyan yo encen salah rene. Lah aku kan wis ngomong, wis sampean nang ndi lho Pak, engko kak cethuki. Mboten nderek ngaji. Lah sing salah kan dhewe. Kandhane ngaji iki angel kok kandhane. Kandhane ngaji iki angel. Wis, ya fala tahmatu illa min haitsu ijra'ul khair ala yadai la min haitsu innahu al mukrim la min haitsu innahu ora saking arah-arah sak tenane man akramak iku al mukrimu kang mulyake wal muazzimu lan kang ngegungke hakikatan ing dalam hakikate. Mereka semua para pecinta itu bukan al mukrim muadzim hakikah. Allah Subhanahu wa taala tetep id laisa kana ora ana sapa zalika mengkono-mengkono mukrim muadzim hakikah ora ana iku illallah kejaba Allah. Faman mongko utawi sapa wong iku akbala madhep sapa anasu bahwa menungso alih ing atase iman wa akramu hulan mulyaake sapa nas ing iman faqat yaghlitu mongko terkadang luput sapa man fayadhu mongko nyeleh sapa man alhamda ing puji wasana alan pangalembono fi ghairi maudhihi ing dalem liyane panggonane hamdi wasana fayakunu mongko ana man iku minadz zalimina saking golongane wong kang padha zalim. Waqat yaghlitu lan terkadang luput sapa man fayara mongko nekatake man di nafsihi maring awake man wasfan ing sifat mahmudan kang pinuji yastahiku kang hakiman bihi kelawan wasaf al ikrama ing den mulyaake. Kadang-kadang kita salah paham dimulyakane wong perasaane dia pantas untuk dimuliakan. Tidak, ini tangan Allah sedang bekerja, makanya kalau tasya emot dawe ya Allah Said Ibnul Musayyib itu tegas mengatakan kullun nas iku kullun nas annasu kulluhum yajri tahta kanafillahi subhanahu wa ta'ala ya'maluna ma ya'malun. Masing-masing dari kita mbuh sing arep wong sing paling cilik sampai sing paling tuwek, orang yang paling rendah menurut mata jenengan sampai yang paling istimewa menurut mata panjenengan, itu semuanya tahta kanafillahi subhanahu wa ta'ala. Nang sore apa jenenge tutupe pangeran lah gampangane. Tutupe pangeran. Semuanya masih bisa bergerak sesuai apa yang ia inginkan. Pengen nglakoni apa terserah. Tapi fa idza aradallahu fadhihata abdin, ketika Allah sudah menghendaki untuk menghancurkan seseorang, langsung Pak ahrajahu min tahti kanafih. Ahrajahu min tahti kanafih. Kemudian disusul wa adhara linnasi auratahu. Tutupe Allah Subhanahu wa ta'ala mau dicabut kabeh pangeran dan langsung semua orang tahu kebusukannya. Sama gak percaya? Kakak kelas saudara Dayat gimana? Kurang apa? Luar biasa sekali. Kakak kelasnya beliau yang beberapa bulan yang lalu sangat viral, hampir di seluruh Indonesia tidak ada yang tidak kenal dengan kakak kelas beliau. Koyo opo gagahe, koyo opo hebat. Sa Indonesia roh kabeh penyakitnya, ya Pak. Alhamdulillah telah selesai kita nyimak video ngajinya Gus Kausar. Ini tadi di akhir video sepertinya ada sedikit masalah karena videonya sepertinya belum selesai, tapi sudah terputus karena mungkin ya ada trouble di
syutingnya. Jadi nggak masalah, tadi sudah banyak sekali yang disampaikan oleh Gus Kausar. Tentunya tadi itu temanya ya itu tentang maksiat yang ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, jika maksiat itu tidak ditutup, jenis-jenis maksiat yang kecil itu kan kita akan terlihat begitu apa ya, terlihat nggak, bagi orang-orang itu ya kita akan terlihat kebusukan kita gitu kalau yang disampaikan Gus Kausar tadi. Jadi ya Allah itu pasti akan menutup maksiat-maksiat yang dilakukan oleh manusia, karena dari segi tampilan pun kadang kan orang kan dilihat dari segi penampilan. Jadi kata Gus Kausar tadi kan, penampilan gini terlihat orang ini baik gitu kan. Nah itu kan sudah termasuk maksiat yang ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang menilai itu tidak tahu sebenarnya kadang yang dinilai tadi bagus ternyata ada pernah melakukan maksiat yang belum diketahui karena telah melihat covernya, pakaiannya yang lebih terlihat rapi, mungkin kan terlihat seperti orang baik. Jadi itu telah jenis-jenis seperti salah satu maksiat yang telah ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tadi adalah ngaji kitab Al-Hikam. Bagi yang belum tahu tentang kitab Al-Hikam, itu kitab yang termasuk kategori kitab tasawuf yang ditulis oleh seorang ulama besar dan guru sufi bernama Syekh Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ibnu Athaillah adalah tokoh penting dalam Thariqah Sadiliyah yang dalam tradisi Nahdlatul Ulama. Thariqah ini termasuk salah satu dari Thariqah Mu'tabarah An-Nahdiyah. Apresiasi NU terhadap Ibnu Athaillah dan kitabnya Al-Hikam, bahkan menurut Gus Dur, telah menginspirasi lahirnya nama Nahdlatul Ulama. Kitab ini sangat populer di kalangan umat Islam karena selain dipelajari di hampir seluruh pesantren salaf di Nusantara, kata-kata mutiara dalam kitab ini juga seringkali disampaikan para dai dalam berbagai majelis taklim dan pengajian baik di desa maupun di kota. Dan setidaknya terdapat puluhan karya yang berusaha menjelaskan dan mengomentari isi kitab Al-Hikam yang syarat akan nasihat dan hikmah di dalamnya. Berbeda dengan karya-karyanya yang lain seperti Lataif Al-Mainan, Miftah Al-Fala, dan Tajal Al-Arus, Tajal Arus. Kitab ini dikarang oleh Ibnu Athaillah secara sederhana dan tidak mencantumkan rujukan berupa dukungan ayat, hadis, dan berbagai argumentasi lainnya. Lebih dari itu, kitab ini sepertinya ditulis sebagai refleksi atas pengalaman spiritualitas penulisnya. Namun tidak menutup kemungkinan bahwa kitab ini juga ditulis sebagai bahan motivasi hidup para pembacanya. Jadi cukup sampai di sini ya untuk videonya. Semoga tadi ngaji dari Gus Kausar bermanfaat bagi kita semua. Banyak ilmu yang bisa kita ambil dan semoga kita selalu bisa mengamalkan di kehidupan sehari-hari kita. Oke, terima kasih yang sudah mampir di channel Kafi Kreator. Bagi yang suka dengan videonya dan suka dengan kontennya, bisa bantu like dan subscribe. Bagi yang subscribe, semoga selalu dipermudah rezekinya. Terima kasih sahabat ngaji semua, teman-teman. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.